Kula terangaken nggih tetep. Kula niku pas poso nggih mulai tanggal 17. Nuzulul Quran tanggal 17. Niku kula sinau tafsir sing tentang Al-Qur'an. Badhe niku khatam terus tentang Ibrahim urus. Badhe Ibrahim terus putune niku Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam terus Musa, Isa, terus Nabi Nuh. Nah, kula niku sering disukani alamat bahwa termasuk kesalahan kita adalah terutama sing biasa pidato, sing biasa ngiyai. Niku kenapa kita ini ikut salah juga niki bodoh-bodoh. Anggap rekonsiliasi ben Nabi Adam banget. Kabeh kiai iku ra sopan kabeh. Mergo angger mulang to pidato iku nerangno salah Nabi Adam. Iku ora buka wadine bae dhewe to. Dadi Nabi Adam ning swarga tiap pidato diceritakno tau salah. Diusir pangeran nganti keplayu ke swarga udo. Lah wong mbah-mbah dhewe kok amen mbok critakno napa salah. Melan ora do kualat kok critakno napa salah. Lah niki kula niati rekonsiliasi niki cerita kelebihane Nabi sinten Adam. Kitab niki saking kitab Tafsir Tabari niki kula sinaoni amdan boten sahwan niki kula sinaoni sengaja. Kitab Tabari dikarang sekitar tahun 290. Mung piyambake kapundhut itu 313 Hijriah. Dados sepuh sekali sebelum Imam Ghazali, sebelum Imam Haromen, nggih sebelum Imam Nawawi jauh. Namine Imam Tabari. Dados ngeten nggih kula crita niki tak niati taqarrub ila Allah. Cara pandang malaikat muamalah mbek pangeran niku benten-benten. Yen sing radi kacau nu namung malakul mauti, yo kacau tenan. Tapi yo upi yo malaikat, mbok nyek yo kena ora nyek yo kena. Mangkeli yo malaikat, mbok dukung yo kacau yo ana kacau. Sampeyan ora protes kula, Gus malaikat barane kacau, yo ora ilmu ne, soe ngono, soe malaikat. Allah niku gak ada keputusan teng langit sak pitu. Nah, Adam niku saking lemah. Lemah niku bahasa Arabe tinin. Ten niku saged disifati lazim, nggih, mintinil lazim, lemah sing lengket. Riyen niku lemah nggih lemah sing kita tempati. Niku ngono tenan nggih, sanggep mawon ngenang jasane Nabi Adam. Malaikat Jibril itu malaikat sing cerdas. Iso ijtihad. Jika ketika diutus Allah, Jibril aku pekno lemah tak gegem, ape tak gawe Adam, ape tak gawe manusa. Bareng medun teng bumi badhe diciduk di bekem Jibril dipendet jarene mak jare bumi a'udzubillahi minka aku manggon bumi dikersakno Allah kok kowe ujug-ujug njupuk iku piye aku njuk perlindungan Allah saka kelakuanem ape njupuk bumi njupuk aku Jibril balik bareng ditakoki pangeran Jibril aku kok balik niku Gusti nyuwun perlindungan jenengan lha kula terus rawani nyuwun perlindungan apa jenengan Jibril gak disalahno pangeran, perlu dicatat Jibril gak disalahno pangeran. Akhirnya Allah ngutus Mikail. Mikail malaikat bagian rezeki. Ya wong apian, malaikat apian. Mikail, aku ngomong Jibril ra kasile kowe jubono tanah. Bumi ya pancet muni auzubillahi minka ora iso aku di perlindungan Allah. Nak jasadku ora oleh kurangi. Fisikku ora oleh kurangi. Akhirnya malaikat Mikail balik. Ya ora entuk tanah kel. Ini nyuwun bawur so jenengan kula ya rawani. Dadi intine malaikat itu kena gertak dengan nyebut asmane Allah. Nah sebenarnya mungkin akhir kena gertak. Ya aku kaulane Allah nek mbok siksa iku lha tak. Mau tak latih. Mriki ana kitab. Beduwe nyali, ngadi malaikat beda apa? Nyali. Lah malaikat krodo kacau iku malaikat mati. Akhirnya Allah ngutus malakul mauti. Israil. Kan populer, dalam Israil itu populer. Jupukno tanah Israil ning bumi. Barang bumi muni a'udzubillahi minka jabe bumi aku luwe a'udzubillah dikongkon kok gak kasil lha iku perkara ora nek malakul maut iku mari perkara tenan dadi Jibril itu digertak Allah wedi Mikail digertak Allah wedi bareng malaikat mati digertak bumi a'udzubillahi minka jare malakul maut aku luwe a'udzubillah dikongkon kok gak kasil tetep ae dijupuk lah Allah yang menengahi bener loh. Berarti ya, malah ada wong kok ora ono istihad yo goblok-gobloke wong Jibril diutus yo nurut tapi separuh kan.
Lho separo to, nurut medun gak kasil go lemar nurut. Nurut napa? Separo. Mikael ya medun, nurute ya napa? Separo. Nurut penuh gak iso manusia. Mergo nurut penuh iku mesti gak rasional. Kecuali malaikat mati, makanya dia gak tahu rasional. Dia nurut penuh boten mungkin, mergo boten napa? Rasional. Kulo nate dikandani kiai-kiai kulo sanate nganti Rasulullah. Misalnya sampean ngadepi wong kafir fe. Nah ana wong kafir iku kudu diperangi, piye wae nyembah liyane Allah lan nyirikno Allah. Dari sisi bahwa dia merusak bumi karena mensekutukan Tuhan, buat ajaran yang menyesatkan, masuk akal diperangi. Tapi kowe ilmu iki yo mung separuh. Separuh yang lain adalah kita menyisakan bahwa kafire wong yo biro dadi iku kersane Allah. Nganti ana rasul ana nabi mergo kon dadi dakwah ana ka wong kafir. Lane pertanyaan cerdas nek wong kafir mbok pateni gunane nabi mbek kiai apa wong kafir mbok pateni. Wong ana nabi ana kiai mergo ana wong dolim minta. Ki pengiai ini sapa? Jadi intinya kecerdasan manusia menangkap perintah pangeran separuh. Kata Jibril itu mencerdas. Mergo berangkat nurut perintah Allah separuh. Balik, ya ini etika, gak mungkin. Kan malaikat punya aturan bersama. Siapa saja minta perlindungan Allah, maka harus kamu lindungi. Karena dia minta perlindungan Allah. Dan itu aturannya Tuhan juga. Makanya Jibril gak berani. Dan dia gak disalahkan Tuhan ketika Jibril gak kasil. Ini gue ketinggian bau reksa jenengan. Dan gue terawani. Allah ya membenarkan. Mikael juga begitu dibenarkan. Bareng malaikat mati, pas bumi ini a'udzubillahi minka dijawab, aku luweh a'udzubillah. Nak dikongkon ora kasih. Makanya kemungkinan malaikat mati juga sampean mesti kasih le karena enggak ada pertimbangan. Cara malaikat mati kok Jibril ke pas ngaji gak gitu. Toruhen pas marat dijabut ta akhir. Kok pas mangan, lho mar karang mangan kita pakai gitu. Saya yakin, tapi masalahnya malaikat mati mboten napa? Jibril. Ora urusan, akhirnya mboten napa? Ora urusan. Jadi ini cerita istihad. Jadi jangan kira malaikat itu tidak punya istihad. Punya istihad. Jadi cara berpikir itu ya ada. Jadi memang ada teori umum malaikat itu ora tahu orang nurut perintah Allah gitu. Tapi ada istihad. Istihad ini sah. Makanya lewat ngaji niki kula nyuwun betapa spesialnya Adam. Adam niku digawe saking lemah, sing libatno malaikat Jibril, Mikael. Terakhir sing kasil jupuk malaikat mati. Jadi pertama ke dadi turab niku panitiane malaikat mati. Nganti sok ben urusane sampean mbek malaikat nopo mati. Iku sing ngrati masalah niku. Ngrati nopo masalah. Kalau macam tak niati tobat be Nabi Adam, wong kok nyalano sinten Nabi Adam. Ini sanggep sawalan be Nabi Adam, bagi sawalan be sinten Nabi Adam. Ini penting kalau aturaken. Karena saya itu lama sekali berpikir, lama-lama, sangat-sangat lama. Ayat bahwa wa id qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah. Itu mulai zaman saya belum alim, belum tahqiq. Itu sudah yakin bahwa malaikat ini tidak Jibril, tidak Mikail. Pasti bukan malaikat papan atas, tapi malaikat kelas bawah. Karena tidak mungkin malaikat papan atas bantai pangeran rainiyah. Ini bantah ataj'alu fiha mayusidu biasa. Cuma keyakinan saya itu tidak pernah mendapat pembenaran dari referensi kitab apapun yang saya pelajari. Tapi suwe-suwe kalau kepanggil, di kitab ini kalau kepanggil. Terus niki kula waca iki kula tulis teng fotokopi. Wa id qala rabbuka lil malaika. Nggih teng kopi anteng pinggir niku tulisan tangan kula. Niki Imam Tobari jelas-jelas nafsiri alladzina kanu ma iblis khosotan dunal malaika alladzina fis samawat. Jadi yang bantah yang enggak loyal sama Nabi Adam itu bukan semua malaikat, bukan Jibril, Mikail, Malakul Mauti, tapi malaikat yang saat itu kelompok marga malaikat, kelompok kecil yang saat itu bersama sinten Iblis. Paham ya? Jadi lil malaikat mriku boten Jibril, boten sinten Mikail, boten malaikat papan atas, tapi malaikat sing teng jaba ya pokoke malaikat-malaikat kelas bawah. Niku sing ora ikhlas kan sujud teng sinten Adam. Padahal sing ngutus Allah Subhanahu wa taala.
Nggih malaikat niki sing kula dendami sing sering kula nyak maksudnya nggih malaikat niki wong mbahku dimulyakno Allah dene ora trimo itu kan boten bener to malaikat boten paham mungkin. Tapi jelas malaikat ini bukan malaikat sing samawat. Niki jelas kita takbire alladzina kanu ma'iblis khosotan dunal malaikah alladzina fis samawat. Mane teng mriki Imam Tobari ngendikan ini malaikat qabilah minal malaikah sing yuqalu lagum al-jin. Jadi satu marga, satu kelompok malaikat yang bisa dikatakan itu kelompok nopo jin. Niki penting nggih kula dadosaken mukadimah teng ngaji niki. Mergi ngeten nggih, terus dalam kehidupan niki nggih, dalam kehidupan. Saksi ini terlalu banyak. Jadi misalnya kados kula jenengan danten tak mangan sayur, mangan daging. Engko sayur sing ditandur saking biji-bijian niku uripe teng tanah. Artinya kalau satu biji kedelai atau satu biji kacang sekarang tumbuh besar dan menjadi banyak itu pasti melibatkan unsur tanah karena barangnya cilik jadi akeh mergo ditanam di apa? Setelah itu menjadi gizi bagi kita, jadi darah, jadi macam-macam. Akhirnya manusia bisa berpikir. Saat ini pertanyaan nih, manusia berpikir itu karena manusianya atau karena gizinya? Kalau sampai jawab karena manusianya agak di gizi, ya mati tenan ra iso mikir. Kalau karena gizinya pasti sebabnya itu barang-barang sing turobi, gini ku saking nopo lemah. Sebab itu mbok sampean alim mbok ora kudu iman, nak dialek ambek tanah ku mungkin, dialek ambek watu nggih mungkin. Nak pancen sing ngajak dialek Allah Subhanahu wa taala. Karena kita dengan tanah itu ada bedanya. Kalau kita bisa mikir, kenapa tanah ada bisa mikir? Wong sama-sama materi kita dari nopo? Tanah. Sekarang darah kita coba dari apa? Dari asupan gizi dari tumbuh-tumbuhan atau hewani. Itu juga mesti melibatkan apa? Itu dulu ya logika tauhid kita. Nah, Jibril itu tahu betul kalau tanah itu punya tingkat loyalitas sama hukumnya Allah. Gini itu, dia ini orang iso. Nah, digawe Allah ngene iku ora oleh dirubah. Jadi Jibril dagem nyolong nek ujug-ujug jupuk bumi tak enake dhewe dagem wong aku digawe bentuke rata. Ujug-ujug mbok kerok ya bebo mungkar. Aku ora dadi elek. Maksudnya tetap jadi belang kan diambil berapa kadarnya pun kan tetap jadi napa? Belang. Ora aku yo auzubillah aku ora trimo. Jibril kawan. Mikael kawan. Lah kena malakul mauti. Wani, mulane kula cara jengben ketemu malah tak takok lho iso nekat tetep wani kuwi dari alasane. Aku luwe auzubillah nak dikongkon pangeran ora kasih. Ya bumi nyatane kalah kan, bumi terus menengah kan. Padha-padha aku auzubillah. Lah ini penting kula aturaken. Mun walhasil akhire Adam digawe. Bareng digawe. Ya digawe be pangeran dibaro 40 tahun niku nganti kering. Wong tanah tak genggam wae kena angin, kena srengenge kering. Dibaro pangeran 40 napa? Lha iki dibaro mbek iblis iku dileboni kok ngarep kok mburi. Sangka cangkeme dileboni nganti dubure. Bolak-balik bolong. Bareng bolong mbek iblis digo dolanan ditiup. Bareng ditiup muni. Jare iblis, "Wah iki enteng, masih dadi wong pilihane pangeran sampean tep enteng, wong bolong kabeh." Jadi bolong digodhog dhuwit ya gelem wedokan. Ya wong bolong. Kok dino iku perkarane barang apa-apa. Lah nganti wong kok seneng dhuwit, mergo dhuwit iku pas digawe urung dicekel manusa jarung tak tahu gabung setan. Mulane setan paling akeh ning bi'i ngene tukang ngambung dhuwit sedurunge dicekel napa? Manusa. Dari kitab-kitab tasawuf. Bentuk takbir kodi ya ora roh jarene. Jare kancaku. Lho Gus, yo dhisik manusa lho, Gus wong tetep wae sing gawe manusa. Lah mbok iso dhisik setan. Bapak ngetoke. Boten iki rumono tenan. Tapi pangeran itu gak ada. Nggih, sajane ra iso diarani pemikiran, tapi gampangno istilah. Pangeran itu gak ada pemikiran. Nak manusa sing lemah iku duwe kelebihan iku justru dadi kelebihan. Artinya nak gajah kuat iku wajar wong gajah, tapi nak semut kuat iku aneh. Sebab itu sing sangka lemah diparingi mbek pangeran ilmu akeh. Diparingi ilmu akeh terus Allah dawuh ning malaikat, nggih malaikat sing teng kelompok iblis wae nggih. Niku rumono tenan. Kowe iku sujud ning tanah iki sing saiki tak gawe Adam. Terus iblis protes. Gusti, bagaimana mungkin saya yang lebih baik, lebih senior, lebih pengalaman
lebih lama membaca tasbih kok kon sujud ambek libasarin kholaq tahu min salsalim min hamaim wis sangka lemah bolong mambu gak kanggo dadi wis ketok setan kurang ajar tenan wong pangeran ra tau marahi dekne sifate turuk sifate lemah tapi dekne bisa sifati min salsalim min hamaim mergo dekne tau jajak bareng tenan dek pangeran lemah sing dhe sifat ada rongganya tadi. Nirwana. Sebab itu manusia itu masih sawangane rapat lah. Ini pada tubuh kita kan banyak pori-pori kan. Andai kan didelok juga semuanya berlubang. Ini jadi saluran oksigen, saluran macam-macam. Memang manusia itu pasti berlubang. Terus kalian Allah disukani roh. Disukani roh terus sadar. Manusia sadar pertama ini teng kitab-kitab samawi. Niku bareng roh simaril jannah buah-buahane swarga. Niku roh pas dugi surah. Dugi udel. Pokoke pas napa pangkale fakhiden, pangkale paha. Nggih, pas pangkale paha. Niku wis kepengin ngadeg. Ape mek simaril jannah buah-buahane swarga. Terus Allah dawuh ngendikan khuliqal insanu min ajal. Manusa iku kesusu. Iblis tak seneng. Wong rong dadi wis bedigasan apa meneh nek wis dadi. Perkarane roh. Ora buahe napa? Akhire roh iku ora tok sikil. Mulane wong nek diketok sikile ku jek urip. Perkarane roh iku rong tok napa sikil. Ya nek umpama roh tok sikil lara kuwi, agar ketok sikilem mati. Lha iku pengen. Dadi gawe kliru wae cara menungso bener cara pengiran. Perkarane klirune Adam iki dadi apike menungso. Nah, sampai tak kergut ora pas tok dadi tok wae. Wis budi. Lho kok kebayang manusa ndak tok urip malah repot. Lho iki malah bahaya to. Umpama tok ndak terus wis berdigasan kan roh tok tok. Kan ana kemungkinan sale Mustofa diketok. Urip. Ngeri kan? Lah nek nganti tok sikil kan lumayan bisa kita apa? Awak. Ya kita awak. Niki cerita tentang kitab niku nek sing iso ngaji diwaca dhewe. Dadi walhasil ketika roh niku dugi surga niku Adam wis kepengin njupuk simaril dan terus darani kesusu. Khuliqal insanu min ajal. Wene rumono tenan. Iblis tambah pede. Barang iblis tambah pede, tes-tesane pertama mbek Allah. Kowe kepengen roh, kenapa Adam ini tak anggap lebih baik ketimbang Anda? Anda malaikat yang bersama iblis. Anda jangan membayangkan ini malaikat kayak Jibril apa Mikail. Saya mulai dulu sebelum alim pun fatwa demikian. Cuma kalau rata roh takbir, gini begini kalau roh takbir. Artinya yakin betul kalau itu dawuh para ulama. Akhirnya malaikat ra iso. Lah di antara nama sing disebut Allah sing diulangno Adam niku mulai hatal qas'ah. Jenenge mangkok diurang. Mungkin Adam wis tau diwarai pesawat tempur bareng sing urip menawa diwarai KPU Mahkamah Konstitusi bareng. Semoga diwarai kabeh jeneng ku napa? Diwarai. Akhirnya setan ora iso. Ketika kelompok malaikat sing ra iso, malaikat sing bener. Ya balane iblis tapi sing bener iku langsung ikrar subhanaka la ilma lana illa ma. Kecuali iblis. Satu ketua malaikat yang tidak mau bilang gitu. Mulane darani balasa ablas. Ablas itu sing terputus saka rahmat. Nak dimubala kono dadi napa? Iblis. Mulane ning Quran fa idza hum mublisun. Ablasa yublisu iblis makna napa? Terputus saking napa? Rahmat. Hatta idza dadi ublisu. Dadi ublisu mubsilun. Iku maknane napa? Ablas. Iblis iku maknane napa? Terputus saka rahmat. Akhirnya Allah nganggep malaikat sing sitok iku sing jenenge ketuane iku wae. Disebut mbek Allah iblis. Mbok sampean ben paham. Nang ngono iblis mbek malaikat iku ya sejenis. Cuma khusus sitok iki wis dicap ambek Allah jenenge napa? Iblis. Terputus saka rahmat. Mergo dekne ngrasa luwih mulya timbangan. Lah ini yang perlu dicatat begini. Ternyata mulyane Adam itu ora krana amal, tapi krana ilmu. Ini kalau maca teng kitab-kitab niku ngeten, iki rumono tenan iki nek sing sampean ora pati alim, ben kepengin alim. Nek wis kadung alim yo ben tambah alim.
Sing ngerti, ora kudu alim banget ngerti. Ngeten misalnya. Malaikat itu kan di langit. Ketika mereka membaca tasbih, merasa bahwa saya ini sudah mewakili hamba Allah yang baik karena saya sudah membaca tasbih. Karena ditakoki pangeran, iku sing liwat gede ning bumi kok apa? Adam saja kok, niku dinosaurus Gusti. Sing sitoke kok apa? Gajah. Sing cilik kok apa? Tikus. Niku apa? Semut. Nah, terus Allah takok ngeten, bareng malaikat ditakoki kan, ambiuni bi asma'iha ula in kuntum napa? Shodiqin. Saya malaikat itu jenenge apa? Tidak tahu. Itu jenenge apa? Tidak tahu. Itu jenenge apa? Tidak tahu. Jadi sungai ora roh, segara ora roh, iwak teri ora roh. Jenenge apa ora roh? Soale roh iki apa jenenge rambut ini? Ora roh kabeh. Nah, mboten iki ben roh sampean. Engko terus sampean ngerti nak Mbah Madam hebat tenan. Nah, iso ya kowe katut hebat, nah iso. Lah lalu tadi pertanyaannya begini, ini tak warai ilmu logika sing Qur'ani. Tadi malaikat gugat Adam nggak layak mimpin kan karena nggak layak jadi khalifah. Mau maknanya khalifah kan pengganti Tuhan mengatur bumi. Lalu kalau maknanya khalifah kan khalifatullah fi ardi kan artinya mengganti hukum Tuhan. Terus dari ini pangeran, jauh pangeran yang malaikat. Wong jenenge ora roh. Kayak berarti ora kebutuhane. Ya mboten ngerti. Apa meneh mimpin? Wong jenenge ora roh. Kebutuhane ora mimpin. Kan ora iso. Artinya ngene, awal wong iso mimpin iku ya roh sih. Lagi roh pantes mimpin mergo roh polane, roh solusine nggih roh polane, roh probleme terus roh napa? Solusi. Lah malaikat itu parah tenan, jenenge wae ora roh. Ya akhirnya misalnya roh rugen kan niku napa ora roh? Ora roh nek iku wong lanang, buta rabi pegatan lan rabine ora roh. Lah nak Adam roh, oh niku lanangan mesti buta itu. Nah elek untuk elek butuh kan. Ya ora roh. Kebutuhan napa? Malaikat itu jenenge ora roh apa meneh? Artinya malaikat maca tasbih lah. Wong ora roh kebutuhane wong kok dadi khalifah wong piye wong kebutuhane wong iku. Akhirnya intinya ngene, wong pertama gagal mimpin iku mergo ora roh. Agar ora roh iku wis gagal. Mbok khusyuk sudah langit gak ngalim aja serasa dadi ulama Islam. Ya tak dadi wong saleh, tapi nek ulama wis ora roh. Ora roh kan berarti ora roh. Ya ora roh kok pahpok. Ora roh ora apa pahpok. Nang kuwi ada misalnya wong soleh puluhan tahun terus pahpok. Dunia iku rusak wis. Perkarane kakean maksiat. Wis iki maksiat yo sopo. Terus rencana rusak bumi wis direncanakno pangeran, pancen mbok piye-piye dan rencana akhirnya dirusak. Ulama lebih stabil karena dia tahu memang sebab dunia rusak akan maksiat. Tapi ulama ilmunya kan yo separuh campur separuh. Gedeng maksiat mergo diutus Allah. Tapi kok bumi rusak ya seneng aja sesuai rencana Tuhan memang nanti mau dirusak. Lain ulama kan orang maksiat kok tenang-tenang aja sesuai rencana Tuhan kan apa dirusak. Lah anak soleh dirusak kan gak pas. Mulane ulama itu wong paling gak tahu ulama alim fatwa PD. Ilmunya akeh bener. Jika Jibril kongkon yang nurut separuh, bareng aturan malaikat gak boleh melangkahi atas nama Allah, bareng bumi istiadat billah. A'udzubillahi minka digertakne wedi tenan mungkin. Bril lah ora cukup. Niku nyun bau jenengan. Niku pengapesane kula. Berarti kan nurut separuh ijtihad. Mikael ya nurut separuh ijtihad. Kan masalah Israil itu ora tau ijtihad lho sing ora tau ngaji dulu di mboten nate nopo. Kita akhirnya kasil kan ora tau ijtihad. Biasanya sing rapati ulama itu nak fatwa ora tau ijtihad, mulane kasil terus. Ora tau nopo? Ora tau nopo? Tidak paham gitu terus ngaji niki kula niati tafarruq nggih dianggap rekonsiliasi ben Nabi sinten Adam. Jadi Nabi Adam luar biasa sampai iblis itu dilaknati pangeran faktor ra hormat Nabi sinten Adam. Lan kula suwun nak sampean crita eleke Nabi Adam mergo tau dosa iku terusno nganti ditobati pangeran. Summa ditabahu rabbu fataba alaihi wa pada akhirnya Nabi Adam kan distatuskan istabahu rabbu, orang yang dipilih Allah. Ojo kok cerita Nabi Adam salah terus mandek, Nabi Adam gelo, paham?
Paham ya Nabi Adam nopo? Jadi terus Nabi Adam salah, terus disepuro pangeran diangkat jadi nabi. Kue nak pidato ada mandek pasalah to. Sudah dituntut sinten? Nabi Adam. Terus kula suwun tenan niki lewat kitab niki ben sampeyan ra salah paham. Jadi malaikat yang dalam ini jailun fil ardi khalifah, boten malaikat Jibril Mikail, boten malaikat napa fis sama. Tapi qabilatun minal jin. Ya qabilatun napa minal. Yang saat itu dianggap berkategori malaikat. Mana kula manani iku ya malaikat atau dianggap malaikat. Jeneng itu kan kali ana jeneng mergo memang jenenge. Ana jeneng mergo dianggap atau semestinya. Kasus manusia darani khalifatu wa semestinya apa mesti terjadi? Mestinya manusia itu khalifatu wa fi ardi. Tapi nek sing nakal-nakal, statusnya khalifah apa pecundang? Nah, itu berarti khalifah sing maknane apa mesti. Pun iki al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ja'alna wa hamidina syakirina farihina masrurina. Allahumma bi haqqi na'malika as-salih wa bi haqqi tadabbi alaika. Ij'alna ya Allah farihina masrurina mun'amin. Syahidina li khairin wa bayyina hatta nu'mina bika wa nu'mina bi habibika Muhammad wa nu'mina bi khalilika Ibrahim wa najika Musa sofika wa man asatu khairat fika jibran. Allahumma bijahihi wa bijahi ulil asmi fi anbiyika wa farriqna ilaika qurban ya Allah nakunu ya Allah fi hadhihi dar mimman da'a ilaika wa amila sholihan wa qala innani minal muslimin. Allahumma ja'alna ya Allah hadina muhtadina barina mustaqim wa min sa'in min kulli bala'i dunya wa adzabil akhirah bi fadlin minka wa rahmatin. Fa innahu la haula wa la quwwata illa bika ya Allah ya Barru ya Tawwab ya Rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu alaihi wa sallam.